Aku foto iku tak ngepras ngene iki, cewak. Ono yo aku pas omah. Aku pas metu yo gak omah karo. Wah. Loketan jambangan entek ah. Entek ah. Panjang oke. Panjang. Sepanjang. Ya. Oh iya kan garep kono ya pin anu. Oke sih ande kono. Foto panjang, foto. Pisan. Panjang, saiki karek ora utuh. Utuh ngono. Tani sampean ngono. Kayak bebek lho. Bebek itu. Cari tiktokan. Apa nih sih? Baik kok sono yang ngerit. Oh iya. Yang mangan ini. Waduh ngamuk-ngamuk nih. Waduh. Ini sapa kate Pak Tamen lho. Ngamuk-ngamuk lho, Bol. Wis tuwani ya. Wamen dikasih ae. Bol, sapa kate Pak Tamen ya. Wamen dikasih ae iki Pak. Ayo sapa tem bathok Tamen? Diwasi ae. Ora di pencaan. Panjang kulon berarti. Isan apa ora? Wis cerita Min. Loh. Kayak tiktokan. Kayak tiktokan. Kirim nang ngono gunung. Tiktokan ya. Asih foto kan lo, hei. Kalau bang nolas foto, hei. Pur. Hah? Kena niki remok. Ono ta? Ono. Ono ah? Ono.